jenengan nek umpama kula ten sawah jenengan yo ya aku sik ngiring agawe rucite kale Iku lah nanti kula kelarane kok to. iya kak iki ibadah saya aja ngampus itu nama becet dari Kang sinatya dan ini kok gandrung kok rata kan kayak ranco tak udangke Robi wis lungguh to iku wayahe suwi sesuk bareng karo mesake srengenge raup den mangkat ini tenang kan iya aku rasa tertentu satu ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa sama aja dikeguyu to aku nek kasih wong iki bingung ya sama koyo angin jone pati urip Denayu aku percaya tancepe kata